Pak Marwoto. Pak Marwoto. Nggih. Mosok ketoke Pak sapa ngene? Pak To. Pak To. Lagi sarapan nih Pak To. Nasi kucing wah enak banget ketoke. Latih renang di Ayodhya. Latih kapan? Ngajar pinten murid, Mas? Lah mboten mesti. Rata-rata pirang murid? Kula nganu privat to, turane tiang-tiang. Pelatih memberikan kata. Putrane jenengan yang latih nggih? Nggih. Jenengan nek ngertos? Aku tahu ketemu jenengan riyen tahun Nggih, berapa tahun yang lalu. Nggih. Ceritanya. Putra pinten jenengan? Awal. Kawan. Harapannya seger ya. Iki lho nek kersa. Iya. Waktu betapa mulai keluar. Semua enak mangannya kita. Mantap. Oke sih. Keren dan baik. Nih. Atas. Ya.